Ayo Pak. Ayo nanti. Jarimu rape metu. Anjane aku ya ape metu, Bu. Tapi aku pe metu mbek kanca-kancaku, ora mbek kowe. Kira metu ambek anakku. Ape tuku mie ayam mau bakso, tewas aku salin. Mangkane to, ngono ki takok-takok sik, aja angger-angger melok. Ya wis gak apa-apa, nek sampean ape metu dhewe, tapi aku njaluk laporan sik. Laporan. Wes kene, lungguh kene. Laporan apa, Ibu? Ya laporan engko nek enek wong goleki, aku ben iso jawab to, Pak. Sampean lunga nang ndi? Sampean ki janjane ben lunga nang ndi? Ning warung, Bu. Warung apa? Warunge sapa? Warung kopi. Warunge B6. B6. B6 kuwi kode atake, Pak. Jenenge sing di warung. Bakule ayu mesti kuwi. Ora, Bu. B6 ki artine Banem. Wonge wis tuwa. Terkenale warung Mbah Banem. Lah kok sampean nang warung karo sapa, Pak? Ya karo kanca-kancane to, Bu. Lah iya sebutno kancamu sapa wae. Ya ana Pak Imin, ana Pak Ijo, ana Pak Mandor, ana Jatmiko, ana Pak Puji, karo Susan, Bu. Susan. Ana cewek bareng to, Pak? Ora ana, Bu. Kancaku ki lanang kabeh. Lah Susan ki mau cewek apa? Susan ki Susanto wi lho, Bu. Lah engko sampean balik jam piro? Ya nek ngopi sak jam cukup to, Bu. Nek iki jam 2 ya engko aku baliku jam 3 to. Ya wis gak apa-apa, tapi ana syaratnya, Pak. Syarat. Syaratnya apa, Bu? Engko sampean nek nang warung gak usah nggo sepeda motor, tapi mlaku. Lho, mlaku. Lah nek mlaku perjalanan kene warung setengah jam, Ibu. Lah nek PP sak jam. Lah terus kapan ngopiku? Lah gelem ora? Sida ning warung ora? Wis resto. Pak. Kanca-kancamu sing mok sebutno ki mau, apa ya ana sing gelem ngancani nek pas sampean susah? Kok sampean lebih ngebuti kanca timbang bojo? Terus, kaya nek pas sampean lara wingi ngono kae. Apa ana kancamu sing gelem niliki? Bola-bali dak ya aku sing ngopeni. Terus meneh, nek pas sampean gak di duit ngono kae, apa ana kancamu sing ngutangi? Bola-bali dak ya aku sing kon golek utangan. Pak, yo bojomu iki lho sing ngancani sampean. Awet susah, seneng, sampai tuwek. Ngono kok kancamu sing utamakan. Bojomu mau dadekno nomor 2. Ya wis ayo, Bu, nek metu. Golek bakso apa mie ayam? Alah, wis telat. Engko nak bar jajan mampir tuku klambi anyar. Nak ngene iki lagi ngerayu. Masa aku luluh. Lah moh wis. Wes ayo. Manung